jan akeh lanang melebihi sampean, nanging langkah sing bisa ngerebut atine kulang. Yen takang bisa gawe sunaroh rasa sing katone biasa, nanging luar biasa. Dudu wong ganteng, nanging yen dipandeng manis gawe seneng, nyawange blek wis puis. Bisa gawe sunaroh rasa sing katone biasa, nanging luar biasa. Dudu wong ganteng, nanging yen dipandeng manis gawe kang bisa gawe sunaroh rasa.
katone bisa.